aku tau yo jatuh cinta kawitane berpandangan mata suwe-suwe ada rasa guyang guyu kaya wong gak kenal wong ceweke ngajak kenalan tak dudukno jenengku yo David Beckham jek guyu aku perasaan mosok David Beckham jare kaya karangan aku ngono peranaan londo arek edo yo gak percaya ngerti jenengku yo Kartol jare aku iki anake Ulasawa jek gelem ajak pacaran terus jaluk sepeda motor anyar tak sanggup solak duwe aku gampang kula ni kepala tapi yo bangunan ketemu nendok tempat parkir wong arek lodo lentir bodine seksi irunge mbangkit rupane ayu sayange rada kenter namung semanten hitungan kula menawi lepat nyuwun pangapunten kula sing penting sekepon nyambut gawe kanggo tukupi kebutuhane keluarga jare dulur-dulur Kartolo kok rambutnya wis putih kula niki turunane londo dadi kula mriki niki nggih sugeng dalu kali Pak Lurah lek bon salah Pak Eko Suharsono lek bon salah mangke lek salah mbok dipotong lho soalnya salah gak tau ro kagem para perangkat-perangkat sedaya Pak RW, Pak RT kagem Bapak Kapolsek, Pak Ndaramil, Pak Camat kula diundang bengi iki merasa bangga sebab wis dibayar dhisik. Kula niki dhuwit nomor 2, tapi lek gak duwe ya kelengkengan. Kula niki jane dodol swara cuma karena wis sepuh, kula priksa dokter. Karo dokter dilarang mangan banar panas-panasan, gak oleh mangan genset. Manan kenal pot. Kula kengken mangan barang adem-ademan kumkuman sarung. Kumkuman kotang. Kongkon mangan barang halus-halusan kaya to demit. Tuyul. Kula niki bisa komedian Ain Mopistar. Kula niki bintang film. Kula nderek film Cokoran Mata teng Jogja mek sak adegan tok. Melok film terbang wonten Lawang Sekedeng. Terus melok napa ya wis ben 123 Kartolo numpak terang bulan niki nebi wangun. Lah niki enten syuting dibayar 200 juta kula tolak adekane soro. Diseret truk teko Ndampit sampai Lumajang. Apa gak repot aniki lho jeneng kula ku meh padha karo Pak Rahmat Kartolo. Jane mriku Rahmat Kartalan apa Kartolo? Lah kula ngeten nggih sungkan lho. Niku dikeduki amplop kula mboten butuh amplop Pak. Butuh isine. Iki Dek sapa iki mang? Iki waya apa sih? Assalamualaikum. Waduh. Ya apa? Pak Benu ya apa? Gak tahu peduk rek. Gak tahu peduk ya gak tahu peduk. Kau niku wis tuwek, aku ya wis tuwek. Tapi tuwekan bapakku. Bapakmu wis bongko yu. Lah bapakmu mujur ngalor wis sepurane guyon ndak? Ya guyon guyon apane wong diget-getno. Kurang halus. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya apa kabar? Pahit. Kon kaya Sumanto. Sumanto. Walare diundang nang rene kok iso nggawe selambu ngene. Selambu. Ngene lah, dadi mangkekmu kaya taplak ngene.
Tapi tukune Nune Singapura. Singapura. Iya, iki no anu rombengan. Ngawut ae. Apa? Dandakno Dondi. di Jepang. Rupamu nyongek. Anjok Kon curut. anjok curut barang. Ah, iki lho. Itu wae kok gak izin. Apik. Lah apa izin? Wong aku betah izin. Betah izin. Jarine suara kunteknu ngedong dikabeh-kabehno. Nyocokno bayaramu ngono ah. Ya gak, aku iki gak butuh duit, Mas. Cuma butuh tebu karo. Iki lho, Pak kami tua panen terus pokoknya dinane iki. Kami tua Murjo. Iya, panen terus. Ketiga rendeng Panen. ya tetep panen ae. Apa iki? Anjen jenenge panen, Blok. Panen. Jenenge ku anjene panen. Oh, panen. Nek kene ana sing Joko Klopo ya ana. Apa Joko Klopo? Nek kono Apa? Joko Ambulan. Apa Joko Bulan? Supire ambulan. Oh, supir Aku ambulan. mek kuwatir. Apa? Lek akeh wong mati bensin iso terus dibantu sing kepaten. Lek gak ono sing mati wedi lek ambulane didol aku. Kok iso didol? Lebes iku. Nek wong butuh supir ngomong aku supir teladan. Iso. Nobrok gak tau njungkir ping 4. Ya padha ae. Ngawur aku lho lek olahraga wis ngumpul Iso iso mudun, angel Melayu banter. banter Lek Surabaya Jember. bongko. Duh. Ya. Surabaya Jember Lek lo. Surabaya Sidoarjo Bangil Pasuruan. Mate. Kok mate lho? Berarti gak sehat peno ya? Terus Iku apa sih? di Iku lho. lampu. Iku lho. Lampu. Driji ngene lho kok. Iki lho. Dah. Dak. Lah ya iki driji kan? Iya. Piro? 5. 6. Loh, 5. Lah gagang iki gak kok itu. Oh ya kan 6. Apa? 7. Endi? Lah witei. Ya gak itu 8. 8 apa nih? Lah wae iki. Kok mrono sih lo? Lho lah iya. Lho, mripat awas. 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 Kok pengen di situ. Loh, lah iki. Kok gak dikelumpono dadi siji kene. Anggenmu truwelu ah. Jenengmu sapa sih? Benu. Anakmu piro? 3. Bener? Oh, budek. Sing kena Cek, namamu siapa? Benu. Rumahmu mana? Ubalan. Kaya PT tuwek. Masih kon ditakoni ya. Gak kira lek takoni ngono. Ya tengen aku. Jenengmu sapa? Hartolo. Omamu ndi? Watu Agung. Anakku 3. Wedok aro. Kon niku kelelep tak ngomong. Aduh ya prek. Anakmu piro? 3. Sing dadi wong, 2. sing jerangkong. Dah. Artine sing mentas lho piro? Lek sing mentas 1. Sing kongkong. Lho. Dah. Kon kok angel kon kepethuk awakmu pisan iki. Lek angel gak usah digarap. Digarap. Lah angel kok. Mang lek mlaku kok sikile gentenan. Lah lek bareng nek malah kaya jerangkong. Kok iso gawe rok ini. Kon iki lanang ta wedok? Celana iki, Blok. Wong lek murang-muringan itu terjangkit penyakit hipertensi. Aduh. Wong daerah tinggi ku gak oleh mangan wedhus wungkul, gajah wungkul, sepur wungkul, Pring wungkul. lah ya Kloroten. gak oleh mangan kambing goleng, Nah, bis goleng, dah. Kok bis goleng. terteng goleng. Ngawur ae. Apa? Kan ana sing genara. Kudu mangan ijo-ijoan. Ijoan kaya to. Ula ijo, Kaya to. kodho ijo, Kaya to bunglon. bunglon, mangan godhong-godhongan, Kaya to. godhong pring, godhong kajar, Anggitmu aku wedhus mana lho. mangan pon-ponan, Nah, mangan poniti. aku tahu mangan poniti. Apa? Diseneni Kang Jo.
Lah apa mangan pon-ponan iku sayur-sayuran. Ya, sayur-sayuran. Sayur sepuh. Sawur iku. Mandili. Brahma. 4 sehat 5 sempurna. Bating. Ojo lali mangan sego. Sego. Sego mambu. Anggenmu aku wong gendeng ah. Gak ono mangan daging. Dagingnya curut. Dagingnya curut iku pecut. Mangan ndok. Ndoke kebo. Enakan ndoke gajah. Lah apa? Wakeh. Waduh, nopamu nu. Kono mangane nggawa apa rene kok moro mune gruk-gruk mang sapa? Sepeda motor. Lho, anyar. Iya ta. Sepeda motor apa? Sepeda motor. Yamaha. Lho, Yamaha. Lho lah bahasa Indonesia. Terus cara Jawa. Yamaha. Yo wani numpak Honda. Honda iki bahasa Indonesia, cara Jepang Honda. Ya enak numpak susuku. Susumu kempir. Kok Suzuki? Lho bahasa Indonesia. Cara Jawa Susumu. Iki akeh operasi. Ya hati-hati. Wis lengkap lek kon mesti numpak sepeda motor. Operasi apa? Ya operasi helm barangan itu hati-hati. Oh ya. Ya apa lek numpak komplit tau. Ya pertama ya apa? Pertama. Tak cuwe sepedae. Iya cuman. Gak tau numpak sepeda pancal ae. Lho. Sik. Kon iku ngetokno apa? Sepeda motor. Tak pireng ngetokno wedhus. Lah setire kon ndek sepeda motor modern. Ya, terus lha apa mari ngono? Ya maro di starter sak durunge ditupaki. Ya apa? Kon iku lha apa? Melangkah pager. Kate pipis. Loh, kok pipis? Nah ora. Terus apa starter? No. Reng. Usuk. Genteng. Blandar. Iki bangunan ah. Lah kok ngono reng-reng ya apa sih? Sepeda sing modern reng nom-nom lho. Ya ayo, aku bagian lalu lintas. Lho, kon polisi. Iya sih. Aku sing numpak kendaraan. Iya. Ayo, coba. Cet. Aja rene nabrak omah kok. Oh iya, kantor kabupaten iki. Ayo. Cet, aduh rewel. Kan iku nyukel gedhek lah sepeda motor. Sing enak ngono lho, mesin anyar. Truk, weng. Stop. Iki jange gendeng arek iki. Wong di stop, matikan mesin. Nek. Ngebut. Ya. Ngebut nopo? Ngebutno selambu. Sepeda iku lho apa? Ngebutno sepeda motor. Iya. Mana SIM? SIM pulang, Pak. Loh. SIM? Iya, pulang. SIM siapa? Simpati. Surat izin mengemudi. Oh. Ayo, STN. K. Ini, Pak. SIM. Itu. Helm mana? Nah, ini. Saya coba ini asik apa enggak? Aduh. Pak. Lara, Pak. Loro kok lara? Sakit. Kamu salah. Ya. Ikut ke kantor saya. Loh. Maaf, Pak. Ikut ke kantor saya. Kantor mana? Agraria. Iki polisi. Saya ngaku sih numpak sepeda motor. Ayo. Kon polisi nih. Awakmu Joko Ndini. Joko Ndini. Dengone pinggir kali. Nduk turan apa nduk Lumajang lho, Joko Ndini. Ndek, Moraya. Lah ya nduk ndi nggone. Loh, sian niku ndek Turen, kadang-kadang ndek Surabaya. Noh, Saya nduk Turen. Turen. Aku liwat Geladak Perak nang Pasirian. Aku ndek Geladak Perak. Aku nang Panjen. Aku ndek Panjen. Aku gak melaku, aku turu ndok omah. Kira lah kabudut ta lek ini carane. Ya wis ayo. Seketop. Apa seketop iku? Ukune stop lho. Stop. Stop. Kok kayak kere ngono sih. Matikan mesin. Matikan mesin. Ngomong. Matikan mesin. Geruduk.
Iki ngedok kayu lho. Apa Pak? Nah. Surat-surat komplit. Ini Pak. Mana? Ini. Surat apa ini? STNK Pak. Delok. Terus SIM. dah. Delok SIM mana? Kon polisi kok ngene ya. Polisi kok ngene lho, ojo ngene. Lho, ndelok iki. Iya. Lho. Aku wedi ambek arek iki jujur. Wis. Panjene bener loh. Apa? Wong duwe kendaraan, siapa yang mengendarai kendaraan mesin berkendaraan. Kon ben gak tahu sekolah ta. Ngomong kok pati pecotot. Saiki gak sekolah bengi-bengi. Lho biyen. Biyen sekolah. Lah kok ngomong gak iso bahasa Indonesia. Lho aku bingung. Aku lagi dipelajari bahasa Indonesia aku turu. Ngongkon ngantukan ngono. Iki ayo nang Umbulrejo nang Lapangan. Iya Pamotan. Ya. Lho pamot. Iki kepet karo bapak-bapak rahmat barang. Kaya pitik tarung. Wong mringis-mringis nduduna untumu kaya genteng iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu nggih, Cak. Napa? Derek Tanglet. Lapangan Umbulrejo niku pundi nggih? Iki, Mbak. Niki. Ya Allah iki ta. Tak Lho. Lho. Ya iki lho Dek Rono. Nyamplok tambone. Sampeyan niku pun ngoten. Mentang-mentang sampeyan lanang kula wedok. Kok gak tau ketemu mbok sing sopan. Assalamualaikum. Namine sinten, Mbak? Griyane pundi? Sik iki lambe apa kipas angin? Ngomong kok amblas ae. Barean kon yo keliru. Apa? Lah wong wedok kok dijunduk-junduk. Iki ngono wong wedok. Terus? Awet dhewe lanang dihormati. Lah lha apa dikenekno? Lah, Gak boleh. Kon kok gak tak bayar. Lah apa? lah pancene bener kanca sampean. Gak oleh ngono iku. Bener. Mboten ngoten. Lah apa arek dikenekno? Ada jemput. Mbok gak tau kenal iku, mbok ambek wong iku sing ngajeni. Lalu di ngajeni. Lah yang ngoten ta? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil. Barang. Kok malah aku diyasini aku iki koma ta? Lalu di ngajeni. Mbok mboten ngoten, maksud kula sampean iku kudu wedi kali kula. Waduh. Lo malah pir. Sampeyan iku kok mboten ngerti. Nyapa? Kula niki sampean medeni ngoten lho. Oh. Ono galbo. Iki ngomong gak karo-karo naren dhisik iki. Loh, Mbak, lare niki anyane goblok mulai durung lahir. Oh, Kok nggih. jek nemene cedhek desamu yo. Jeneng Untune sampean- kaya genteng. Jeneng sampean sinten? Sampeyan sinten? Jeneng kula. Nggih. Tini. Oh, wedok kok jenenge Warimun. Kuwi ketuplek. Ganteng budak. Sapa-sapa? Ngapunten, Mbak. Nggih, Tini, Cak. Sinten? Tini. Walah. Sinten? Tukijan. Ganteng kupingmu remek. Ojo. Kok iso? Kupinge buntu. Saking pundi griyane? Kula. Nggih. Saking Surabaya. Walah, nggih. Badhe temu ndi, Mbak? Kula. Nggih. Badhe wonten undangan. Teng Tenggene niki Pamotan Umbul. niku beton apa? Lho, kula betul mobil. Walu cek kuat gak ditumpaki. Rusak. Nggawa kok. Maksud kula niku nggih ditumpaki, Cak. Wong mobil kok digawa. Mobil apa, Mbak? Kula nek yameten nek bengi ngaten kula expander. Oh, lek iso Esputer. kula lek sore ngene baby band, Kan esuk babysitter. mopo nggak sampean? Nggawa apa, Mang? Skuter. Lah lek esuk Skuter. joker. Mawon. Napa sih Sampeyan sampean? anu ta? Nyetir piyambak. Oh mboten. Kena napa? Kula niki mripat kula kabur. Lho, laporno polisi, Mbak. Katarak. Oh nggih ta? Wong tahanan petang atus kecekel moto loro kecekel ya. Oh, dadi nek moto kabur dilaporno polisi. Nggih. Lah nek moto kula dicekel kari sese. Ya apa sih awakmu? Sampeyan niku maksud kula niki remeng-remeng ngoten lho, Cak. Remeng-remeng ke ana warung ke ana arek wedok. Iya. Oh, ngoten. Nggih. Pun kula coba Masa? buka warung kula kei wong wedok nggih. Waduh, Pol PP teko diobrak kula. Jadwal pepe. Syukur. Syukur ngajari kok gak bener. Matamu kenapa? Matamu dhewe. Oh, Dan kebacut. kae ketemu wong di mata-mata mbok sing sopan. Asli mawon.
mananya. Kok mananya? Jeneng Namanya di mana? Loh, Di mana itu alamat? alamatnya siapa? Loh, Kuwale. Meninggalnya di mana? loh. Ngenteni bebekmu. Loh, bebek. Yang sopan. Oh, Loh. Ya, hari ini mabuk. Aduh, mesano. Tak tulungan. sorry. Tak tulungi. Tolong Waduh, tapi gak kan oleh. katanya mie. Ampun. Pernah ketemu ya? Di mana, Mbak? Kemarin di Dampet. Oh iya, boxer. Sedan biru. Walah, sampean sing nyorong wingi. Ayo nang kali Lesti ayo. Lan apa? Pancop-pancopno. Loh. Ndak ada dia lo. Mungkin mogok. Iki potongane tok kaya wong sugih. Ketemu iku. Iki biasae nek esuk nungone pasar tumpang. Oh, nggih. Pasar tuh. Oh, pedagang emas masih ngene. Mas, nggih. Nggih, tapi mboten Mas gelang kalung. Napa? Mas sak welase, Mas. Kemis. Mboten Iku lah. kemis. Kok tak pikir Pak. Kon lali esuk, Mang. Eh. No pasar Dampit arek iki. Esuk aku nang kono, Cak. Iku wau. Nggih. Mbak, ayo kok ngutil tempe. Lupa. Dulu satu kampus kan? Sorry, you can speaking English? Yes, I can sekuni. Apa? Apa? Mek kocak nih, skuni. Oh, neng ngojak Madura. Pelak. Pelak. Aduh, pelak kocak Madura. Meratin onggus aja. Egi. Kelopain ketemu kita lo menggok neka. Sebentar. Apa? Bahasa Madura teluk minggu iku apa teluk menggo iku? Telung menggok itu telung minggu deh. Oh, bahasa Madurane teluk minggu teluk menggo. Iya, Dek. Nek petang minggu. Atret deh. Lek niki anyane cara dura pinter. Sampean? Gak patek. Lho, patek iku asu. Kok gak Ojo muni jeneng? patek. Hah? Patek iku asu. Jeneng sampean sinten sih? Sinten? Jeneng sampean. Roy Martin. Delok potongan wong Roy Martin koyo janggel. Lho, Asli kula benu, Mbak. Oh, benik. lho. Iki yang ngono patek Tuh peniti. Dulu forget me. Oh, I don't forget. Yes. Saya pernah kuliah dulu. Di satu kampus kan. Nggih. Sampean pernah kuliah juga? Nggih. Ngambil apa? Memean. Lek masalah nang kampus yang suwean aku. Oh, lho. Iki. Nek ngene Universitas Brawijaya. Malang, pirang tahun, Cak? 10 tahun, Mbak. Kuliah. Boten. Lan apa? Dodol bakso. Ambil apa dulu, Mbak? Saya. Nggih. Oh, saya farmasi. Oh iya. Ngerti farmasi ya? Iya. Aku ya ro farmasi. Sampean lho farmasi juga. Ojo. Oh, farmasi berarti tahu obat-obatan. Tahu. Farmasi. Nek lu Kak baru obatnya apa? Obat merah. Oh iya bener Iya. yo. Oh, Iya ngerti iya. farmasi. Nek gak ada obat merah. Dimeni, Oh, nek gak ada obat merah dimeni. Mari dimeni, diplamir, mari diplamir. dicet, Mari dicet. tadi cendelo. Sampean farmasi apa tukang cet? Lah sampean apa? Kula kuliah Joko Joko napa? jurusan komputer kali hukum. Hati-hati, hari ini jangan setruk. Ngomong wis kan. Lambemu lho. Aku iki wis bingung lah. Kon aja ndungan-ndungakno lho ya. Kandungan. Kon kelangan dagelan wis katen tek dadakno. Dagelan Malang wis katen tek. Kon iki lho wis kate berangkat. Ya tapi awakmu dhisik. Umurmu piro ya? 80. Rencana mati umur piro? Ya satru. Lah kan apa njaluk meneh. Ngene lho. Aja kesusu sik, diformalin sik ae. Formalin. Yo, cok, awake iki njaluk wis sing urip, yo gak kepengin panjang. Bismillah. Ya. Yang penting itu orang itu sehat, Cak. Ya. Walaupun panjang umur tapi kalau nggak sehat, Ya, percuma. lah iya kan. Nggih, Nggih. Iya. Kalau ini Aku- aduh. Sik, aku ki golek bojoku aku iki. Lho, bojomu ilang ta? Ya apa nang ndi lah ngono. Lah iku. Ya Eh. apa? Digoleki ndi? Hah? Golekno, Bojo sampean ta? golekno Nggih. ning Rangsil. Nek dia Rangsil. enggak sik. Bukan. Lah, Iki lek ngomong kurang ajar. iki. Wah, aku mumet nang rejeni maju mundur. Ya golekne Pak Rahmat Kartala iku. Bingung aku. Bojoku nandi lah ngono. Jenenge sapa? Sukri. Suket. Sukri. Bojoku Sukri, aku iki bojone Sukri. Arek Lumajang iku ta? Ah,
Luar. Ya ngono kok gelem dirabi Sukri. Apa? Ada yang ragu lah. Oh, kon wis nonton ngono. Lho, iya enak lek tarabi aku wis payah dijan. Apa Wis, sepaya? lho wis daluarsa. Oh, Kate ngerabi ana wedok wong mangen tas sepatu Iko wis ta? gak iso. Are. Kuwi kita Sukri. Sambate balak-balik nang aku gak kagak dadi bojoku. Sampeyan kurang apa? Sik ta. Sumpek kurang apa kok malah nglompok. Kok sik Aja kesusu. Sampai niku lho, aku goleki sampean tak goleki nang sampah. Mbok kira laran. Lah biasane bagian resik-resik nggone kono. Kok iso nang ndi ae sampean? Dadi ket mau pamitan tuku rokok sampai jam ya ini jagongan karo Benu ambek Kartoso iki ya. Kasoso. Kartoso. Nek iki gak sepiro, Dek, iki mari haji. Usai sudah melaksanakan rukun Islam yang nomor 5. Amin. Masih aku ya umroh. Mampir nang ndi? Nandi. Lho gak nang Medina yo. Mampir ndi? Nang Kadok. Nang kathok gate nang Medina. Oh. Iki bojomu ta, Dek? Bojoku iki. Oh, padha karo kecelakaan, Dek. Lho, Ya apa aja? Kon ayu iki burak ini. Loh, sampean aja heran. Lah. Memang beda. Hmm. Lah wajahku wajah sinetron, Lah iki wajah kriminal. Beda kan? Gak rumongso. Apa? Gak rumongso. Saiki wis diceluk Umi. Ah, Dunia panggung tetep keluarga biasa. iya. Awakmu ngantek kuru karek gaji ambek daging. Kurang dhuwur. kan ya. Ih, Ah, Kaya ceret kate disuntek aku. kok iki iso? wong lanang gak tau nurut wong wedok, Lah Cak. kok iso? Apa? Sembarange beda ambek aku. Mangan sak mangan ya seje. Masa? Lho, aku esuk iku mangan roti. Lah, Lah iki Triplek. Enak iki. ya mbok menawa arep tutupno kari sak bentel. Ngombe yang ngono Apa? seje. Ero dhewe. Aku isuk ngombe susu. Lah, Lagi. Uli. enak kok ketok doreng dudu tentara ya aku comot kabeh klambiku. lho gak Seje. Masih anu make nek lunga ya seje, Iya, Cak. iya, iya. Aku numpak mobil. Lah, Lagi. Nyambe. iya pancen aku pemburu. Peno iku Pasti dadi. turune seje. Apa to? Aku turu nek turu do hotel, Cak. Hotel. Lagi. Kuburan. Kon Joko Kita. Purana. Kok malih ngelamak sak deke ana arek-arek enom iki. Perbandingannya ya jauh berbeda. Lah. Saumpama aku kembang ngono, kembang mawar, kembang anggrek, mahal kan? Lah, iya. Iki kembang tembelekan. Pikir-pikir kali. Kembangnya gak sepiro, sing keri iku gak iso ngomong aku. Peno kurang enak tadi buah. Oh, buah yo Lah, seje. buah. Lah. Perbandingannya aku buah apel, malang. Lah iki Buah anggur. Iki. Ciplukan. Enak lambiku pahit kabeh. Sik. Sampeyan durung bulang becik, Cak Lo. apa? Tak tukokno sandal rong lusin sik kurang nrimo duwe bojo kaya aku. Sandal rong losen. Iya. Sing iko. Iya. Watase sandal colongan. Lho sing kliru awakmu, wis ro colongan kok ndak dicet yo diten bakule. Sik jejero. Lho, ya apa? Aku nek jajar itu kaya apa? Sing wedok ayu, sing lanang kencing manis. Nek pancen awakmu seneng nang bojoku, wong diukur sik adaptasi. Jajal mlaku karo bojoku, mlaku. Coba lah mbak aku iki lho, delon. Ya, ayo. Gandengan tangan. Apa ya? Ukurane bojomu ya. Gak apa-apa. Nek gandeng iki ya apa, Cak? Ya pancene teke. Loh. Kok jare bojomu kok teke-teke. Mlaku bareng. Oh, nek mlaku ya apa? Waduh. Kaya apa aku? Persis abakar kala anggota dewan karo ibu kate meeting. Coba awakmu gandeng karo iki. Ojo ngelirik bojoku. Kekno ganjur, Cok. Ganjur. Ganjur. Ganjur yo. Dung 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 dung. Oh, manten. Biro manten. Wong Lumajang. Sampun dumugi diniwancine mangsa kala. Tindakira pinanganten kakali tumuju wonten palenggan kursi gading nyono. Pinanganten putri kadya widodari ning sawangsulipun. Pinanganten kakung persis kaya garangan ndanmu pete. Mekaten kala wau pranata cara ingkang saged kula aturaken salajengipun dumateng para undangan kula aturi jumeneng. Tujuanipun ngubur kemanten lanang kanthi tetembangan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah iki berangkat nek Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Gak deke melok muslimat iki. Sabene tak tukokno klambi apik, saiki malah nggawe tas kresek.
Pak Man aja ngono lah, sampeyan iki kapiken ta. Lah apa? Klambi kok serbet. Lho iya ngene. Lho, kok. Nek sampean gak arep nang aku terserah. Aku iki Aja ngono lah. Lho iya. Rumah tangga ayo ditata sing bener. Heeh. Nek salah siji sing kliru ya njaluk sepuro. apane wong wis gak kena ditata. Salah wis gak mageri ngrusakno gapit. Terus Gak nyegeri marai penyakit. Lah wong iki rek banyu kendi dege muncul si berat. Terus Wong wedok iki lho gak patek waras. Lho. Wis aku gak gelem nek rumah tangga karo. Uruki. Ya apa so? Anu lho. Kok saso. Ya apa? Apa ya apa? Jakarta karo dalane. Terus Terus balik. oh bingung. Oh, karo dalane ya nang Jakarta. Ayo. Tak weruhi. Ya. Nang langgar tok gak ngaji traweh. Terus Gendaan tok gak derapi dowe. ya dorong wayahe. Alah, aku percuma. Wis aku ate nyengkre, aku Loh, gak apa-apa, usaha. Dik. Aku ate nang atem. Oh iya ya lho. Aku ngerti mulai awan mang mripati kedap-kedap JC. Oh gendaan atim iki. Aku duwe simpenan percuma ndelok Lah, lanang kaya mulane. ngono. Aku nang atem duwe simpenan. Arek ndi atem iku? Atem lho ngene kono. Iku mari supermarket. Ya apa? Supermarket sing kotak ngene terus dipencet tek gradek metu duwe. Iku lah atem. Bojomu teko sumber porong. Apa? ATM. Apa? ATM. Nek diwaca. ATM. Lah iya, wis aku tak ngurus. Nyengkre aku. Aku ngerti. Mari maghrib mangilang bojoku. Gak ngerti aku. Kok bareng prayit. Panjak kendang. Iya. Namanya ndanduk pinggire. Masalah emang lagune Slendro kidungane pelok. Gak apa-apa. Bareng prayit, Gak apa-apa ya. bareng Joko. Joko sapa? Joko Klopo. Joko klopo. Iki ngene lho. Urusan bojoku selesekno karo Benu, tapi aku nek kokon balen emoh. Lho, Tetep pisah. terus Nek iso aku golekno sing dhuwuran karo iku lho. Ora dhuwur. Iya, sing rupane ayu. Beres. Pokok ngene ya. Apa iku lho? Ya ngedeki manuk. Yo anu rek makelar iki opo sih? golek sing jure gampang. Apa? Rabio genter. Dhuwur. Wis iki tak Ya. bayarno nang Benu aku tak balik. Lah duwe DP-ne ndi? Gampang le. Ya. Iki masyaallah. Masalah wong dompet gano ngono lho. Iki mang dah. Iki DP-ne 1. Teko sapa iki? Joko sapa? Ya dikai abahe. Akeh wong lu tak jaluk maneh. Ono, ya wis, Urusane ya. sing penting Beres. Ya. Ya apa jenenge? Ya ndelok arek iku mantur mulya apa balik? Kok arek iku mang Nek bojone? bojone iku malu. Heeh. Balik. Lho, balak-balik ae garangan iki. Sik tak nanti wedhus iku. Wedhus. Lu druke ngremoni wis mang. Lah apa? Lah apa kok sampuri? Ini mau tak aku males aku ndelok wong lanang koyo ngono. Karepmu ya apa, Mbak? Wis aku golekno ganti wis. Ganti. Ganti. Bojo kok ganti ya lek baju. Lho iya kan, ganti. Sing luwih ganteng. Ganti casing ngono lho. Sing luwih ganteng. Heeh, luwih ganteng. Wis gak sasangane kok. Sasangane padha. Yes. Tapi nek iso sing luwih ganteng. Ya, Ya, apa sih? mbok. Pak Benu dibisiki. Cek. Lha lakon iki. Endi ya? Ya, Heeh. apa? Engko. Pak engko tak Oleh masalah engko jarno rek aja turu aku. Iku urusanmu wisan. Engko ae ndek Surabaya ya. Mbah. Sampeyan krukupi. Iki ana manten ngarak Lu temen ganteng Iya. ta? Iya tapi Ganteng. ngene. Bos ya, bos ya. Ya bos, BOS. Heeh. Bekas orang senting. Ya aja lah pengusaha lah. Ya wis. Pengusaha tebu gak apa-apa. Iya, iya. Aku lho kawan-kawan dirapi Java aku. Apa? Japa iku pabrik lho. Japa iku gone PT. Kok dirapi Japa? Lho. Rusak. Lho gak apa-apa kan anu, bae kono ono Dirapi dirute. tembok ya. Lho, meneh kan ono dirute iku. Oh. Iya, kene nang dikrukupi. Iki Ya aku lah iso ngerti Iki lho klambine ditempelake beling barang iki. lah iki kambine kok nggilat kain ta iki. Itu Dik, Apa? seng. Oh, kamu sing digawe. Iki datakno Benu. Lho, Dikrukupi cek mateng. Oh, anu carae manten. Iya, iya. dikrukupi ngono lho. Ah. Ojo iki ta sing
Mit ya. Nah, ngene. Temen lho ya. Yo. Aja melok-elok. Jarane Iki wis urusanku. aku iki deg-deg ae nu. Ayo. Apa aja lah? Ya ndang dikrukupi. Kon iku nang Bali oh. Iki tak jake. Ayo. Kok ngono? Ya. Iki ngene lho, aduh, lho ngene gak iso rek, mangsa alam iki sewu Dik nggih. Ya apa sih, Cak? Yo. Halo, Dik. Hei, Baca pokok. Jakarta. Wis apa? Grup utono dhewe, Dik. Wis pokoke tutupan ya, Cak ya. Iya, sayang. Bojoku teko ya. Apa lo? Aku kok deg-deg kan ini. Arek iki tak kandakno mak sing tak turoni mangkon. Magini. Namane Pak ini. Magini mang. Ah. Nah, wis dilungkas ana. Ah, Arek teko kene lho, Dik. Arek teko Pokoke ganteng. iya. Heeh. sekseni. Sik. Nduk ndi arek? Aja suwe-suwe lho, Cak. Ora. Yo gak. Loh, enak suwe jane. Hah? Lho. Bener iki ngomong gak. Ore. Lho lah iku mantene. Mantene teko temu. Waduh. Mas Hendi ambek siapa iki? Ambul. Heeh. Pitike tuwek. Iki mang nyaut ering-ering ndok ndi wong loro. Endi jalan Nemu ndek pundi, Mas? Pengiringe. iki asli Kerawat Desa. Iki lurah tapi durung duwe wilayah. Lurah durung tadi. Ngawur dah. Endi calone bojoku? Lah Ya iki. iki apa ujar aku ujar. Arek ngomong aku njaluk digrukupi jare wong tuaku ngono. Oh isinan. Ya isinan. Isinan. Iki sapa jenenge? Hah? Sapa? Ambulan. Aku dhewe bingung. Ambulan. Ambulan. Loh, berarti iki sing disetir Joko iku. Sapa jenengmu sapa? Iki yo bingung. Lho kok iso bingung ya? Boleh jenengku yo angel lho. Loh, ngene lho ngong bingung. Abul, abul. Oh, ambul kok bingung. Ya iki sampean anggap bojo-bojomu dhewe. Ya Ah. pasrahno ya. Iya. Ukurane koyo padha. Oh, Apa iki? Ya padha karo bojoku sing biyen ibu arek-arek. tapi rupane Rupane nyongek. Loh, nonge. Dik, Iya, Cak. Lho, Suarane ya. ya kaya wong kampiran. sampean apa temen-temen cinta nang aku, Dik? Oh, aku cintrong. Lho, wis miring. Kok iso cinta? Cinta, Dik. Cinta, Cak. Aku Nek cinta, pancene Cak. cinta lho apa sampean kok macak bandengan. Itu bandengan iki. Ngawur ae. Cak iki ngono manten adat, Cak. Oh, ngono, Dik. Sebelum ketemu harus dikerukupi, dikurungi. Iku petik ta. Loh, meremo, lampune kok kon mateni. Iki lek Ya perlu nek panjak-panjak gak ketok aku. Padahal apa kon? Hah? Padahal apa? Yo hubungan keluarga ben ketok harmoni. Berbulan madu. Iya, tabung. Awak dhewe saiki kan dadi kemanden. lho kon wis. Aku ndak kena wodon, Dik. Hukum manten kok komandan. Kok rada menceleng. Tak buka kudunge ya, Dik. Dibuka aja. Iya. Nek buka mbok kancane kok nyingkrik. Enggak bebene padang cek jelas transparan. Gak, aku merem kok. Bukane oleh aku. Lah lha apa? Tolong. Sing duwe kedokan aku kok melok ae. Tak buka ya, Dik. Iya, Cak. Gak apa-apa. Wong wis mari grebek sura. Jamu sekri. Aku tak jamu jambe karo kampat 28. Astagfirullahaladzim. Tepak bayangan lawas. Kosek. Apa? Tepak bayangan lawas. Cak Genu mbek Jakarta lho. Iya.
Lah opo aku sampean petokno balak-balak mek celeng iki. Oh, celeng. Mau aku. Celeng kalau. Ngene Cak, tak serahno sampean wae Cak. Terus Aku ndelok wong bojoku iki kaya ibuke Dewi. Sing mau rabi iki sapa? Aduh, bapak ndak umi. Ya apa iki? Ya apa iki? ngene lho Di. Ya apa? Arek-arek iki mang ya Sukri karo Sukro. Sukri Ah, karo suket. Sukri mbek Songkro. Kastini karo Kastinun. Ah, Kastini karo Sukri ki mang Geger. bojone. Aku ki malah geger. Geger. Ngono lho. Geger ya apa? Lah ya apa iki wong gak tau mulai ngelutus sae. Sing bojo sampean iku sing ndi? Iki Gak kliru iki ya? Aku Jane iki yo bojomu sing asli ta? Fotokopi. Lho, iki bojomu. Lho lah bojoku sing endi? Lah Milia sing ndi? Ayo. Ayo Milia. Iki jeneng asline jeneng daging kan Mbak Tini. Ngapunten meo tak atik ning Mathuk Ti, tindak lakune kena dicontoh kaca seniman lan seniwati. Niniatku karepe tak oleh nang Kartolo. ya lek jeneng otate ya masih aku ya otate. Apa sih apa? Benu Apa? Apa Banu? B B E N U. B Benar-benar toleransi orangnya. E Ekonomi cukup, N nasional jiwa saya. lah U. Utangku akeh jan. Amin. Padha karo aku. Oh, Loh, aku kan didelone iki. Gak usah. Loh, Gak serasi lho. gak Serasi. Aja sampe. Aja sampe wurung. Wah, kon iki Ya, sementara iki mang contoh iki dadi bojone Sukri. ya. Iki contoh-contoh sing apik ade seniman. Senimannya adalah tontonan, tontonan itu tuntunan. Dadi tuntunan. Nah. Dadi sing kok ngene mau aja dicontoh. Ayo dicontoh iki lho. Warga Umbul Rejo. Terus malam ini bisa guyup rukun kompak datang semua. Kompak soalnya nonton gak bayar. Ya enggak lah. Ya dalam acara Gerbek Suro masih dalam selamatan desa. Ya berkah dari Bapak Haji Muhammad Kartala. Kartala. Alhamdulillah Bapak. Ah, dulur-dulur umur rejo khususnya sing bengi iki nonton sing nyakseni ya iki syukurane Kartolo. Kanu DPR. Sing Ya. bener sing ndi lho. Kartala iki Kartolo. Rahmat Kartala. Bapak Rahmat Kartala. Dadi mbok Aku menawa jenengno liya apa? kon Jenengno liya. Tumin. Oh, nyaluk dilet ya gak podo, Cak. Mulai malam ini tak le karambol. Kon gak tak belanjani kon. Loh. Gak apa-apa. Aku ganti belanjane Gak apa-apa. gak tak dangno. Kapok. Ya wis ben kafe di. Peno dhewe. Napa? Wong arek wis goblok kok blajani nglodrok lama dadimu. Kok gak enak ngomong. Lambe melincing. Ngawur teh. Iki contoh. 80 tahun usia. Ngeludruk sampai malam ini ngitung sip. Ya, makanya Kasih. saya harap untuk generasi muda Nah. wajib melestarikan kesenian Itu sing daerah. Itu Oke. karena kesenian itu warisan dari leluhur kita, ya yo. Wis Makanya aja mulih. Tuh. Gak boleh. Cik. Enggak. Iki mang ono pamundutan. Kan aku wis nggawa. Ono pamundutan lagu-lagu. Oh, Teko lagu. panitia Mas Wagiman sak grup. Iya. Ketua panitia cilik. Sapa? Ya Pak Wagiman. Siapa? Cilik tapi tuwek. Loh, iku lo kenal ket biyen iku. Mulai cilik sampai gede. Jare Pak Rahmat Kartala mau naik barangkali monggo. Iki lho kena digawe nyanyi un. Oh, gitar. Gitarnya Cak. Oh, coba Saya? coba. Ngene lho. Mari kok. Nah, Culno. Ya Allah, kok ono umat kaya iku. Kapan sampean bunuh ya Diunekno Allah? iki. Diunekno. Yo, Tahun diunekno. suwe kabeh kok. Oh diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sehat buat semua kru Ludruk Armada. Sehat.
minta. Duh, arek gue. Aja bengok-bengok. Gimana no kampunge? Jarno baterainya anyar. Yo omahe dhewe bengok. Minta gending serampat dari geng Slamet Kanigoro. Oh, Kanigoro. Kanigoro. Ono. Kan goro ndi? Tarsan. Oh, Gona lagi, Pagelaran. Lagi, Iya, ya iya. lagi. Pagelaran. Teko sapa? Geng Slamet. Oh, Kepada yang terhormat lawak Ludruk Armada Malang. Ini panitia minta 2 buah gending campur sari. 1 ninggal katresnan, 2 rindu berat. Kok akeh temen gak tuku sidi ya. Pilih salah siji. Spesial buat semua warga dusun Umbul Rejo, panitia mengucapkan banyak terima kasih dari Bapak Wagiman. Nah, ketua yang ono. Panitia ya. Panca-panca seneng rokok? Seneng? Monggo. Anu Mas Joko ya panitia juga. Ya. Mang njaluk bubuk asmara. Ya. Didhisikno sing teko Kanigoro ado-ado. Serampat. Oh, selamat. Nggih. Sak, untuk Bapak kita nanti bisa naikkan. Oh nggih, Bapak. dinaikkan kalau enggak naik Nggih. dinaikkan. Bapak Katrol nanti Bapak Kartolo. Kartal. Patrol jengkulmu. Bapak Rahmat Karto. Matur suwun atas serampatnya. Monggo Bapak Kartala. Muhammad Kartala kulaturi. Nggih. Monggo Pak Kartala naik ke atas panggung. Monggo Bapak kula aturi minggah dateng sasana gelar pun sampai mentala. Loh, Pun sampai mentala kan duro mentala. dijemput ah. Oh, sampun. Sampun OTW. OTW. Monggo. Waalaikumsalam Bapak monggo. Nggih. Matur suwun rawuh Ibu Dini kalian Pak Kartolo nggih. Nggih. Pak Kartolo pundi? Niki. Bedane pun saniki kula dadahi nggih. Nggih. Bedane Kartolo niki kali niki nek napa? Nah, nggih. Nah, Bedane Pak Nggih. Kartolo ini kali niki. Lek sampean tasih kuat nanggap niki tapi lek niki boten tau nanggap sampean. Nah, niku nggih. Aduh. Tapi Kartolo niki nggih DPR niki nggih ya. alhamdulillah Dagelan penghibur rakyat. luar Tapi biasa. kula nggih DPR. Nggih, napa niki? Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih. Tapi Kartalan iki lek dijak tukar pendapat selem, tapi lek Tidak tukar pendapatan kakak. Bocah-bocah DPR jenengan komisi pinten? Komisi Setunggal. Lah niki 2% setengah. Kalau setengah barang.
nek Pak Kartolo niki lek diundang angsal amplop sak isine. Nah. Tapi lek kula diundang Ludruk kan mesti ngetono amplop sak isine Nah. lah niku. Jenengan ninggal ampun kuatir niki enten amplop. Oh nggih. Sampai dijet. Padha ae bolak-balik lho. Pun kula sakniki nedhi lagu Salam Kerung. Ya. Nggih. Salam kangen kangge masyarakat dusun. Monggo Mas Ubalan Sofian. Desa Kula Pamutan, turu minggah. Oh nggih, monggo. Monggo. Gendetretan malam makan sepada bolong. Yuk. Duduk angin, aduk angin, ya pagi. Salam terong, mak dari bulan. Salam arama beribu, tukende etan setajo. Rokok apa sih paling nyaman? Paling nyaman rokok cap soko nyaman rasanya. Norok sapalik sih paling nyaman. Norok apa katolo banyak pesena. Aduh, norok sapaka sih paling aman. Norok pangraman katolo banyak pesena. Duduk angin, aduk angin, depak angin. Salam kerong dari ulang. Salam arama berekun. Joget
Abah Rahmat dan tolong. Dulur, nek kepingin nonton Lodro Karmada sing wingi nutup, entenono sing liwat iki. Sret.